ayo nduk dia. Nah, ya. Dia. Nah. Wis penak nduk, awake wis ora penak nduk. Dia. Alhamdulillah sampun, Pak. Pancen sampeyan nek nyambut gawe ketawan mau ora sempat leren. Nggih. Bar magrib langsung dandan, langsung munggah panggung nek kesele nek masuk angine wis lumrah wong sampeyan iki wanita biasa, ya ta? Nah, nggih. Awake pisan to ya awake. Sampun, Pak. Mboten keringat dingin nggih. Boten. Mboten, syukur alhamdulillah. Dan luramu ngendi ya, Nduk? Randu Blato. Randu Blato. Bapak napa dalang? Sanes. Oh, ibu sih, Den? Sanes. Lho kok sampean duwe swara sing becik kuwi turun sapa? Ditakdir. Oh, takdir. Sesuai dengan takdir. SMA kelas piro SMA? Kelas tunggal SMA. SMA ini ngendi negeri kene? Nggih. Orang SMKI Solo. Boten. Pengen apa? Ya. SMKI Solo niku nggon gudang-gudange kesenian, ngoten. Nek sampeyan pengen dadi sinden hebat, kuwi ya kudune ning SMKI Solo. Nyapa alasane ngopo kok ora ning Solo? Napa? Boten nonton terus tuh. Boten. Orang tua gitu. Oh, kali wong tuwa mboten direstani. Napa sampeyan anak tunggal? Boten. Oh, nomor pinten? Sampeyan anak nomor pinten? Kedua. Oh, kedua. Nggih. Nggih, pancen nek kula duwe anak wedok sekolah teng SMKI Solo niku kula nggih. Nggih, apa jenenge? Tak gondoli ora usah. Mergo enek buaya-buaya darat nih. Lah ya, lho bener, nek bapakmu ibumu ora merestui kowe sekolah ning kono ora apa-apa. Ning aja kendho semangatmu, nggonmu gegulang ing rek sinden. Nggih. Gurumu sapa sing ngajari nyinden? Sinten? Sustri. Sustri. Niku sinden sepuh mbloro mriki. Mboten, lha kok ngertos itu. Lho, kalau gurune kok ora ngerti omahe iki piye? Napa sinau teng YouTube? Nggih. Oh, teng YouTube. Sinden idolane sampean sapa? Cahyo. Sukesi Rahayu. Wah, Sukesi Rahayu. Sinten to niku? Garwane Pak Kuntadi. Wong tadi niku sinten? Oh, mboten niku adik ipar kula, adik ipar. Kulo Sukesi Rahayu slamet wilujeng ing Sambi Kala. Nggih, padhe nembang apa, Nduk? Dia. Iki diparingi jeneman mawon nggih. Jeneman? Nggih. Nah, mboten apa-apa. Jeneman apa? Klambi lure. Klambi lure. Nggih, cobi jeneman nggih. Mboten apa-apa. Nah. Neno. Nah. Kenyatase ora nek gurune ngono ning YouTube ya iso nyuwara luar biasa. Lanjutkan, Bro. So cita-citamu nek wis lulus SMA negeri kene pengen kuliah ning sisi Surakarta mboten? Nggih. Nah, nek wis ning kono ning isi Surakarta tidak ada yang perlu dikhawatirkan. Mergo sampean wis dewasa, tur dosen-dosen do ning kene kabeh iki. Dosene sing ngendang niku Pak Jeko Widodo. Niku lek karo wong wedok mboten kathek hobi. Tenan hobi. Sing ngendang niku dosen sampeyan sok bakal aja kaget petuk Pak Jeko Widodo. Nggih, Pak. Terus sing ngiter nika Pak Iswanto. Nah niku nggih dosen. Saniki mulang wonten ing SMKI Surakarta dadi pengasuh. Dadi ayah asuh tumrape anak-anakku sing do PKL ning omahe Pak Kangko. Nama Pak Kangko iki terbuka. Dadi SMKI apa jenenge? Membuka tempat untuk PKL. Nah, pedagang kaki lima. Ya.
tahun ya. 14 Pak. Loh, 14. Nggih. Aku yang mau ngawur kan, aku yang salah ya. Berarti anak wedok, dia mau umur ibu. Tata aku yang gawe tok tapi apa umurnya? Kelas SMP kelas ya, 13 tahun ya bu ya. Iya. Nah, 15. Aku kan anakku di luar apa? 16 ya? 16. Oh iya. Mbok sing mangan sing mungkin tanduk dia. Nggih. Kena wae rada berisi ora tipis ora triplek ngono. Iya. Yo. Laseng. Isih apa? Tahu. Entas. Oh nggih. Suaramu kuwi nemen sewu ya. Tahun pungkur karo tahun iki kok kemajuane pesat banget to. Nek belajar tenanan to. Nggih, betul itu Pak. Belajarnya tenanan. Digenjot kali Ibu. Iya. Dikapan? Dikapan? Dituntut. Oh digenjot. Oh digenjot karo ibuke. Ya bener, kaya kudu ngono kok. Butuh impian suaranya apa petek banter. Saiki yo bener tak genjot iki saya banter. Tak genjot semangate. Biasa nek isi mengko tak kenane karo anake Pak Kangko. Deka. Udu Deka. Wah Deka sing oh. Sing putrane Budwi sing barep. Mas itu ngerti boten putrane Mas? Mas Indra Yudhistira Putra niku sok bakal niki lulus SMKI teng isi pedalangan. Dalang kok sendiri sampean ya. Heeh, sendiri sampean. Lah jadi nurunke ya, ya dalang kuwi kebanggaan tenan ketika iso nurunke anak-anake iso dalang. Mas Jendra wis dalang terus adine wedok si Rahesta Deka Chandra Dewi wis nyinden. Sing cilik dhewe, wah. Sing cilik dhewe, Adeka Sang Mahendra dalang kok misuhi bapake. Ndak toyo pisan. Lah iya, wah, kaisok ditena malih gedhe kendeli lek mayang ngumpuli aku, tenang. Mergo didikane sing enom. Ngono. Nah, wah luar biasa. Nembang apa nih, Nduk? Ayo, sing apa kula tamar wani mboten? Nggih, pun. Kula tamar nggih. Nggih, gentos Mbak Elisa, Mbak Eka. Nah, pomone pun sinau derek. Sampun. Wah, pun sinau. Nggih. Coba tak krungu aku. Nah, coba bawane metik seri Angling Darmo, enggak? Nggih. Niku kaliyan sinten? Bapak Sugeng Suwondo. Wah, Bapak Sugeng Suwondo. Nggih, insyaallah nyuwun pendonga pangestunipun para warga agung ingkang wonten ing pojok watu Sambung Blora Mbah Haji Supron saha ibu kula Hajah Suci Munawaroh bakal ngawontenaken ulang tahun emas pernikahan. Mas iki 50 tahun. Pernikahan tanggal 1 Februari
Bapak ngendika le aku pengen tanggapno wayang uwong. Nggih. Wayang uwong, Bro. Nuruti kersane Bapak. Tak tanggapi wayang uwong patungan urunan karo Pak Cahya Kuntadi, Pak Kalindra Purnomo kelawan anake sing wedok Mbah Sugeng ya kuwi dokter gigi spesialis anak Retno Dewati ditanggapke wayang uwong Sri Wedari. Kanca-kanca duit Jolaras Indonesia tak atur tindak macak dadi Kurawa 100. Sering kelebung ae. Yo. Metik seri angling dalma yo. Metik seri angling dalma. Randu Blatung. Yo. Cengkoke swani nika ya, Gong. Murid Pak Yasibin. Sama karo ndereke Pak Yasibin mayang ya. Nggih. Kayaknya Pak. Oh, nggih, dikake pemanas ya rada anget. Aja meneh kok sampean lho, Pak Kangko ki tau. Bengi suarane entek resik mergo wayangane kuwi awan kuwi ya mayang, bengi ya mayang. Lho, kuwi lek ra panon bisa Kangko ra takon ngono. Lho, do kelingan ra dempet pas nalika pandemi, aku ki awan yo kon mayang ning bersih desa, bengine pindah nggon mayang. Wah, bengi iki suaraku yo omong iso wae ra. Ya kan yo suara ki winantes ya, Bro. Wah, ya. Iya, terus Sang Naga Raja nanone nang sesilih minangka si garap ya, Duk. Tahan kepongkore wis digarap gamelan Bali apa urung? Pun apa dereng? Dereng nggih, niki pun digarap kawan kanca-kanca nganggo gamelan Bali coba. Informasi nggo streaming sinyale muser-muser. Ya, entek iki. Kuotane nah. Yo, coba garap gamelan Bali. Yuk, duit jelas Indonesia. Yuk.
Terima kasih untuk dia. Nah, sebuah lagu. Ya orang disilai bahwasannya dari Mbah Lasim go memupuk sinden-sinden bakalan bawa calon-calon Maranggono mulai jadi tampil ke awan bengi ya, Bang.